Ah!
and up.
lho. Kok gak do turu kabeh. Lah basaku yang protes iki keplok-keplok meneh ya. Lu Basa mase kaya mondi iki kok belas. anu Mas. Kaya prakak rasane. Mas suarane ning kene Mas, suarane ndi Mas? Son. Lah, Ning kene Mas. Rada kandel. ambekan kaya Senin Kemis lho ya Allah. Lah sing lucu terane yo bocah kaya telek kucing. Lek kucing potonganmu moncrot. Lah sing tak lugone gendeng mau. Lah kok lunggone gendeng iki ngopo? Pegel. Pegel karo ya. Lah pegel ki nyapa to wong bocah ya manise kaya ngene. Aku kaya tong-tongen kok. Manis ning apot kleru iki. Iki lho kok. Kowe kok njaluk tepuk tangannya apa? Lah aku lucu kok. Lucumu ku saka ngendi? Imut. Ireng umut-umut. Imut saka ndi? Pipiku nempluk. Kok bocah sak gere nyempluk. Lah paling endak nek pemakan dhewe kaya ngene iki ora diwehi respon apik carane piye to ben direspon apik. Kowe iki lho ora pengertian. Sik to kok malah budek aku. Isik kok protes nang ngene iki ora karo ditoto karo mlaku. Ora protes. Nyapa? Suaraku cedek son malah budek dhewe. Ale. Bocah nek kok otong-otong kaya gabah ngono to. Aja guyu. Guyu ae. Ngompol kowe engko. Mbah Uti nek ngedani kajore mau kowe iki aja. Anu Bu, lampune dipateni mawon iki pun padang. Layak mataku blereng ngono di flash terus kok. Ya nyunting tergenah. Ayo, Dudono to blegermu iki piye? Jeng. Poh iki kaya MC Palapa ya. Iya. Oh. Jeng. Bahasa kowe kok iso? Iki mekangkang ning kene. Ki treh bolomu ngono ya. Atek bondo ngapresiasi ning kowe. kowe kenal aku wis suwi lho, Pak. Ketone aku ket SD lho wong. SD. Kowe iki lak berarti kondang ning kene. Ora kok kondang kene bakul es biyen. Es tunggu. Tunggu kok. Basa kowe meriam sak aku nek belas banget terima to, Bu. Kasar. Lambemu lho. Lorong. Omong ki sing alus kena ditampa masyarakat ngomong bengok-bengok. Iya iya. Baik. Urip ora kok perkara bengok. Aku ki jane ning kene iki seneng turah umum. Seneng nyapa? Tanggapan ning nggon lembah ki seneng turah umum. Perkara Adewe rene wis pira? pengen bolak-balik. Bolak-balik. Kenyang terus kok, kenyang terus aku. Ngene iki kenyang terus kok. Kowe iki mbok aja teko kono dunya. Ora tau mundak kene kenyang terus. Paling endak ngene iki lak wis sakek tresnane ning kenthung. Tresno ya ban, tresno kowe tok ora apa-apa, ning aku pengen mundak. Nek tresno karo kowe ora apa-apa. Iki aku ki ora seneng ning tunggih ngene iki. Ora seneng ora usah budak karo aku sesuk budak dhewe ben ora lucu kowe. Kowe iki mbok aja nesumu ae lho. Ben Kowe iki paling endak mbok kaya aku kaya prinsipku ngene. Kowe iki lho nek nyandi-nyandi ora tak gowo ngene iki kowe iki teko ngendi to saiki? ora kok ndi. Ibarat ning kene iki lak nggone kancane adewe, dulur lanange adewe duwe gawe. Mana dulur ben bosok. Saiki nek jelas terus. Iwan ki to dulurmu. Lah Mas Iwan sak sinoman kene iki lho ning aku karo kowe lak ngene. Ora ning aku sinoman kene mang kleru kok. Nyapa? Aku bintang tamu di tukang parkir nang mburi. Iki lho wong kacamataan lho.
Lah ya kowe kuwi to wis tak omongi ajining raga ki saka busana mangane nggen busana sing apik. Padha. Ajining diri ki saka lati. Dadi omong sak omong sing apik. Ajining awak saka tumindak. Dadi pola sak pola ki sing sopan, sing santun. Nggih ngoten to, Bu? Rungokno, duwe cangkem ki dinggo omong sing apik. Ya roh. Irung ki lho nggih nyambung barang apik, barang wangi. Roh. Mripat ki dinggo ningali barang-barang apik. Roh. Cah cilik-cilik ya ndeloke adewe. Ya. Ana kuping ki nggih ngrungokne sing apik. Ya. Ben aja njebles ae ngono kuwi kok. Lagi gua apa iki? Iki apa to? Aku terus mak ngono kuwi kok. Kok malah cilik kamen. Malah cilik. Cilik potonganmu kuwi kok. Wah, luar biasa. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho, desa Lembah ki luar biasa iki. Sinoman duwe gawe ulang tahun ora kok dingge seneng-seneng dhewe, ora kok dingge nanggap dangdut, ora kok dingge omben, ora kok dingge menden. Neng dingge nanggap reog mergo apa? Sinoman Lembah kuwi cinta budaya bersama masyarakat Lembah. Allahumma amin. kowe iki mbok aja ngono ki ngopo to? Lambe mulai tanggap lek dongane mbok apalen buri. Paling ndak iki lah terbukti. Sinoman iki aku lagi roh iki Sinoman duwe gawe. Duwe rezeki, kasih akeh, ora kok dingge omben-omben, ora kok dingge menden, dingge nanggap reog mergo cinta budaya. Ora kok cinta budaya lek nanggap dandut larang lek rep iki murah. Tanggap le reok aku. Murah potonganmu moncrot kok. Lah dene kowe iki ya ditanggap rene ora kena dinyang. Kono dinyang kene dinyang bosok. Rok Surya 17.000. Iki lak jeblesmu teko kono lho. Kowe iki paling ndak nyawang Sinoman kene lho. Nyapa disawang? Nyawang raiku dhewe ora iso nyawang kene. Contonen Sinoman kene. Tak coh Nanggap reog gedhen nekane ketungku nggih jatine ya apik-apik reoge telu panggunge rejing sone horeg. Horeg ya horeg. Dipagere mah adu pitik kan. Iki lak iki jeblesmu ae. Iki pitik Mas. Maksudnya iki dingge apa ki? Ben aman ngono lho. Aman iki pada endang. Dut apa kowe? Kok ngajek ki ra mendem. Dah lek iku jebles ae ora seneng lah ngono. Niki Bapak Lurah ki rawuh. Rawuh. Kata wis balik katanya. Oh, ana wonten acara keperluan. Menika Bapak sing sepuh-sepuh lembean nggih. Ingkang wonten ngajeng. Kira ketok. Oh, ini Mbah Tiba kok larak sih. Duh, Matamu. sing kudungan. Iki ketua Sinoman, Pak. Kowe ora Sinoman kene jenenge apa? Sinoman kene lho. Sinoman kene lho. Jenenge apa? Iki lho kok waca gini ya, Karang Taruna Lentera Muda. Lentera iki apa? Lek ya, bocah. Ora ero. Ora ero. Lah apa to arane Lentera ki apa to? Lentera iki padang kaya lampu muga-muga Sinoman kene iso madangi masyarakat kene ora kok beda-bedane iki sing cilik apa sing gede, tetap bersatu mendukung bermasyarakat berbudaya. Masuk. Ya temu ya bocah iki temu ya. Lentera ki artinya apa? Pepadang. Pepadang. Dadi muga-muga Sinoman iki selalu memadangi masyarakat orang beda-beda nih. Enek wong mati ndang budal ceket. Enek wong mantu budal ceket. Enek wong meteng budal ceket. Apa kuwi? Jagong bayi Remi. Ora tetetan to. Tetetan matamu. Iki bocor semua. Aku dhewe kalah 200 aku. Kukuti kae kok kurdi. Muda. Muda. Muda iki jiwae selalu muda. Masa tua tetap muda. Sing nom ngajani sing tuwek ngajani Islam. Akhire to Sinoman ki pakaiane kabeh padha. Awak dhewe ning parkiran dimasuk ning kene. Ya apik to nek. Ya apik no. Sinoman kene kompak seragamnya apik ganteng-ganteng ayu-ayu.
Aja kaya Sinoman nggonmu. Sinomanku nggonku kek merongos kabeh lho. Kok digene klambi ngene iki kok iso malah kaya kernet bis kabeh. Matamu. Oh jeblesmu ae kok iso iki kan penontonnya tumplek-blek wong lembah teko kabeh. Alhamdulillah. Pentas sing apik. Alhamdulillah dong. Nyapa? Iki mau ngresmene peleme madu iki mau. Arti panen. Kok pelem barang iki. Iki batine Sinoman iya pelem iki lho. Kok keranjingan ae ngono. Ayo dilanjutkan, Cok. Ayo, Cok. Yo. Ayo, Cok, mundur lho. Cok. Hut. Radalah entek no. Ecek potonganmu moncrot kuwi. Kok ora wani ecek kire. Paling endak kowe iki lak yo ngerti ning kene iki sing kok tut niki sapa? Mas-masmu kabeh. Urung-urung kok yo edrek dhisik. Kuwi kladuk. Senen ono. Kok jamu minting. Senen ono Iki bocah. ngono ki nggone mas-masmu iki nggone pongge. Ngene pongge. Lah aku ndi? Kalau sebab pirang terus kok. Kok iki pongge kabeh. Kono ora melu rombongan. Mas Gendel. Bu, sehat nggih, Bu nggih. Alhamdulillah. Jan, apik kok kowe kaya mbakku nang omah. Kene ireng, Kowe iki kok. kene ijo. Lah nek buke iki lak fantasi. Lah nek mbokmu kae lho kok Mbakku kene jilbabe kene iki biru. Kene abang. Abang. Kene merah muda. Kene dikeki kembang Kembang apa? kembang api. Lho kembang apa kok jeblesmu? Kembang turi sambel pecel. Kuwi apa to kok aja kembang turi sambal pecel kok iso. Mbakmu gawe ngono kuwi malah kaya lapis ngono. Warna-warni ngono kok. Jan kuat ya. Ya obahno to kuwi. Sapa?
Ya sapa kok? Iki lek aku iki maksudnya iki. Gede-gede. Aku lek ora gede ngono wis ra penting. Malam minggu Mas. Iki ketoke Sinoman kene. Sinoman kene kok milih kira. Sinoman kene senengane poli. Lah kok apa hubungane karo iki? Balik ning kene kabeh kok. Potong ngamun kok jok bali ning kene iki. Ah, yo. Balik. Balik iki sing endi? Loro kuwi. Loro ki ning ndi ta manggone? Wil. Kuwi iki ndi ta wong aku iki ora. Bemper iki lho. Bemper iki sing endi? Ndas iki telu. Ndas sijine kene. Ono. Lah, kene nah. Sing siji ndase sirahe ning kene. Lah sing loro. Sing loro lah iki. Kuwi nyamper dadak dendone nyamper rambut nyamper. Lah kok tabu ya aku ora roh kok itu. Ngono. Aras. Sik. Gosok mbok ben. Beyok yo beyok. Nyapa? Ora. Aku lek karo mama iki aja diganggu. Iki ayah iki mamaku iki anakku yang tersayang. Potong kamu ngono kok iso. Alah. Ya untunge ta bocah iki kok resik iki lak mesti nurun mboke. Nurut mamae to. Nurun meneh nurun pakene ora ngene iki kok. Lah pas gawe iki pas mendem kok. Iki langgon jeblesmu ae lho. Kowe iki lak wis beruntung to anakmu iki nurun mbokene tok. Nek nurun mboke karo kowe bocah iki ora ngene iki. Lah terus Blonteng kaya weling lho. lah nyotok matamu. Lah kok nesu ki lho. Kok nanti malam enggak boleh mimi ya? Miminya buat ayah. Bocah iki lak potong kamu langgon jeblese tok. Ayah yang ini no. Sakderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ya Allah. Mulai. Ora kan malah kok tahlilan. Paling endak iki wong ki sing disawang sangka omongane. Dadi tumindak sing apik, omong ya sing apik. Sedaya ibu-ibu ingkang rawuh wonten mriki, sehat sedaya nggih. Bapak-bapak sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Paling endak adewe rawuh ning kene iki kudu matur suwun kalian Mas Basori kalian Mas Bagus. Ojo tatet-tatet tak tuwawi cengelmu. Pandu ki tabuhe sompret iki mbok dicepot sik.
Adewe kudu matur suwun kalian Mas Basori selaku ketua Sinoman. Matur suwun iki apa diwehi ora diwehi kok matur suwun. Iki ora diwehi. Maksudnya adewe lah wis ditimbali rek. Timbale ora diwehi matur suwun. Yo. Pripun? Wonge urung enek. Lah iki kok terus urusane piye aku? Ya ampun lah wonge ora enek lho nggih. Lambemu wis muni. Yo kalian ndak ewang ngono kene to. Nyaplok emang. Nah, Mas Basori, kalian Mas Bagus. Pundi to, Bu? Bu, pundi? Sing kok sajut-sajutnya sapa to? Iki jaranan lho, jaranan. Pundi Mas? Mas Basori kalian Mas. Mas Basori pancen bagus tenan. Piyantune bagus. Cuk. Nyenengake Adi. dalam hati. Oh. Nyeneng. Oh, sorry. Mas Basori monggo, coba. Udu. Udu. Lah kok nyonongol. Udu. Niki lah ari-arimu iki. Ojo Mas Basori. Mas Basori kalian Mas Bagus. Nah, ya ben badha roh to blegere seorang pemimpin Sinoman kene iki. Pemimpin panitia kok iso to gawe Sinoman kok kompake kaya ngene iki lho. Ngene ketua gak ora kok. Aja melu-melu lak bacok cengelmu. Piye? Pundi? Oh, saya ditimbali ta, Mas? Nggih. Won, masa sik ngewangi jaga parkir barang ki lho. Matamu ora. Wis doane Bangeten kok iso. Ya kono ta didongane kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, Lho kok akeh men ta Pakmu? Pakmu kok akeh men. ibu-ibu. Ya ampun mbokmu ya akeh to nggih. Kowe iki mbiyen ki dingge urunan apa piye to? Urunan wong akeh to. Ngentai. Ya ora kok ngentani. Sing ten mriki. Sing ngomong ning kono ki lho sapa? Ya kabeh ki ning kene rawuh ning kene iki lho. Lah ya aja. Lara asu iki. Lah montai terus. Ya kono ngomong ngono kok iso. Lah apa eneke kok tray aku ki kok. Nggih hari-harimu nggih. Bandi lho. Pokoke donga kula kagem masyarakat mriki sedaya paringi sehat, seger waras. Amin amin. Iki diketonan budaya ngene iki apa sing tuwek ben ngrumaket, sing nom sing gelem nyepaki. Nah ya bener lho kuwi. Ya wis nom iso nglenggane wong tuwek ya kene iki. terbukti kok nyatane ya diwehi lenggahan sing apik. Sing apik. Ingone ya soto. Heh, Ingone soto lho Kang. daginge tumpipis. Iki teko kuno tapi nak kerupuke ombo to Kang. Lah ya nutupi daging tipis mah. Ganti aku tak nggarap iki. Heh, Sitok sapa? tak sing apik. Sing ndi? Sing aku iki masuk kabeh. Lah sing telu iki duwe kabeh ora iso. Gubeng potonganmu iki. Sing siji pamer apik. Mas Basori. Oh, duh. Kok ngenteni apa iki?
Aduh, ning buri mulut. Ya Allah. Lah wong jadel ngedreki Mas kok nggih ngelirik ya belas. Lah matane kan kira to. Pengen kabeh. Wong aku ning ngesel mbok ya dilirik diesemi ngono lak Nek seneng piye? Awak dhewe iki ganongan ning duwe generasi. Ya. Lembah kene iki ya sing ganongan. Heeh. Iki ganongan cilik padha karo anak buah awak dhewe. Ndi? Iki anak ganongan cilik iki. Ya ampun lah tole wis. Kabeh cangking ana kaya gabah kok. Menika niki Juma kelas 3 SD tapi umure 49 Ustaz. Kuwi kok karepmu dhewe generasi saka desa Lembah ki ya iki. Loro iki dipolehne ya le cah bagus. Sing siji bathuke salah pangan. Sing loro untune kok gendeng. Ya cah, garap. Huk. Joy. Hei. Hut. Yes. Wah. Yo. Ôi lại to. Cho. Bộ ô. Chê. Bộ ô. Hút. Bộ ô. Hú. Ô. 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 Bên. Cho. Cho. Đấy. Hết. Ôi. Bè. Ôi lại. Vô. Bè. Hô ồ. Hứ. Hô ồ. Hê à. Hê ê. Wow. Gotcha. Nah, ngono lho. Peh.